Sampun Pak, sampun Pak. Oh, amit amit. Mengkoto abdiku Niken Salindri kemawon wonten timbalan ingkang ngadhawu Kanjeng Sinuwun Prabu Matswapati pitakon kuwi iki wangsulana sing kanthi jujur lan saknyatane aja kok tambahi lan aja ndok kurangi. Yen nganti kowe ora jujur bakal iso ngeboti paukuman sing bakal ndok sandhang. Para Kakewang Sulana kowe swita ana negara Wirata kene wis pirang taun Salindri. Anggen kula swita wonten Wirata sampun setunggal warsa kirang 3 dinten sinuwun. Sajrone kowe ana Wirata kene gaweanmu apa? Lati dumateng Gusti Ayu Tari wiwit saking siram dahar ngunjuk ngantos mapan sare. Ripalungguhan iki beda sing dirembuk. Banjur wingi sore wancine surut kowe kok mapan ning pasar gedhe Wirata, kowe lagi ngopo Salindri? Kula dipun utus Gusti Ayu Tari kinen pados sekar kangge angrengga endahing patengganipun Gusti Utari. Banjur adhiku Patih Kencaka rupa Kenca kok mati ana pasar. Lan nalika kuwi kowe sing mapan ana sak cedhake ku ngarepane adhiku. Sing mateni Kincaka lan rupa Kenca sapa lan sebabe apa kok adhiku mati? Nuwun pangapunten sinuwun Gusti Patih
patih Kincaka Seda karana badhe gonjak kaliyan kula. Kula badhe dipun pawasa. Lajeng patih Kincaka lan rupa Kincaka kula pejahi. Gusti. Kowe aja goro Salim. Yen kowe ngapusi perkara iki ora endah rampung malah tau kumamu saya kedawa-dawa. Jare kabar sing ndak tampa ana pawongan gedhe dhuwur sing mateni Kincaka rupa Kincaka. Nanging gandeng wancine surup ngancik wengi satemah ora cetha pawongan mau sapa. Iki sing bener sing endi? Sapa sejatine sing mateni adikku? Ingkang mejahi patih kekalih kala wau kula pun salindri sinuwun ora tirnalar. Ora tirnalar. Kowe ngapusi. Kowe mung wong wadon kudyuk kabotan pinjung muka bisa mateni patih Kincaka lan rupa Kincaka. Yen pancen ana wong gedhe dhuwur sing jalari raja pati kowe matura pawongan mau sapa? Kula boten ngertos nuwun. Kowe aja wedi Salih. Sapa wong gedhe dhuwur mau ora perlu kowe kuwatir, ingsun bakal ngayomi kowe. Wong gedhe dhuwur mau sapa? Kula boten ngertos. Ingkang mejahi dumateng patih kekalih kala wau kula. Wong gedhe dhuwur kuwi sapa? Kula boten ngertos. Wong gedhe dhuwur kuwi sapa? Wong wadon ora kena diman. Sejatine aku ki ngeman lan pengin ngayomi karo kowe mergo kowe kuwi abdine anakku Utari. Nanging gandeng kowe sing dadaki patine Kincaka lan rupa Kincaka, ingsun bakal paring pidana marang kowe. Kudune kowe tak tibane hukum pati nanging gandeng anakku Utari nyuwun supaya kowe diparingi pengenteng-enteng. Mula saka kuwi Pripalungguhan iki hukum pati tak suda dadi hukum tundung Salindri kudu minggat ora kena napakake sikil ana bumi ku Wirata. Dewang para kingkin lir mangus kang layon denyo ilang memanis kula namung badhe pribadi bakal jangkal panjang.